Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ing dinten menika kuliah kita lampahi saking Vinesa. Panjenengan saged nyimak video pembelajaran menika. Lajeng mangke wonten pitakenan ingkang kedah panjenengan garap. Dinten menika kita badhe sinau ngenani metode suntingan naskah. Suntingan naskah sing jenenge suntingan iku cara yang teratur dan difikirkan baik-baik dalam mencapai pengetahuan. Jadi sing jenenge cara yang teratur berarti kan wis enek sistematikane, wis gumathok. Dadi ora iso dipindah-pindah utawa ora iso dilih-lih. Ya tahapane kuwi sing kudu dilakoni secara sistematis. Terus yang nomor 2, definisine cara kerja sing bersistem untuk memudahkan pelaksanaan suatu kegiatan. Jadi carane iku wis duweni sistem sing runtut urut, sistematis manut kaidah tartamtu. Supaya apa? Supaya gampangke mengko antarane satu tahapan dengan tahapan lainnya mergo berkaitan. Jadi sepisan sing kudu dilakoni apa, bar kuwi apa sampai tujuan suntingan naskah iku tercapai. Tujuannya apa toh? Suntingan naskah iki membersihkan kesalahan-kesalahan. Jadi naskah kuwi mau bersih dari kesalahan. Naskah kuwi diwaca pembaca ki wis lumantar cara kerja sing apik sehingga bisa wong iku gampang macane, gampang ngertine, gampang paham ngenani apa sing ditulis ning jero naskah kuwi mau. Terus ning kene ana definisi atau arti suntingan karo menyunting. Suntingan kuwi asil pekerjaan menyunting utawa ngedit. Dadi ini nalika kowe ngediti kesalahan-kesalahan variasi naskah iku jenenge suntingan. Jadi pekerjaan editing. Jadi editing naskah supaya naskah kuwi patut utawa siap cetak. Terus menyunting berarti menyiapkan naskah cetak. Nah, dadi disiapne naskah sing awale naskah tulis tangan supaya iso diterbitke dadi naskah cetak. Kuwi menyunting. Ada dasar sistematika, isi, ejaan, diksi, lan aspek struktur. Jadi ora kok angger menyunting tapi ada dasar ono penyajiane, ono isine, ono bahasane, ejaan, diksi, lan struktur kalimate. Iku kegiatan menyunting. Sing disunting apa? Sing disunting ya naskah lan teks. Ora iso naskah tok, ora iso teks tok. Jadi naskah iku wujud fisik, wujud konkret saka naskah. Jadi sing iso dicekel, sing iso diwaca, sing iso sing iso didemek iku jenenge naskah. Ning yen teks iku muatan naskahe, isine. Jadi bersifat abstrak. Ora iso didelok, ora iso diraba, ora iso dicekel. Ning iso dianalisis. Jadi dudu bukune tapi kandungan isine. Kandungan isi kan bersifat abstrak. Karena bersifat abstrak jadi tidak bisa dipegang. Teks. Beda nih suntingan teks karo naskah kira-kira padha apa ora? Sakjane padha wae.
mung penyebutane sing siji suntingan naskah, sing siji suntingan teks. Jadi suntingan naskah utawa suntingan teks secara penyebutan berbeda, tapi secara substansial tidak berbeda karena naskah lan teks ku mau kan ra iso dipisahke. Ora mungkin kowe neliti naskah tok teksnya ora mbok teliti kan ora mungkin. Jadi suntingan naskah ataupun suntingan teks itu hanya berbeda dalam cara penyebutan saja, tidak berbeda dalam pelaksanaannya. Jadi kowe nyunting teks ya otomatis kudu nyunting naskah, kowe arep nyunting naskah ya otomatis nyunting tekse. Iku suntingan naskah ataupun suntingan teks. Terus yang keloro, langkah penelitian filologi. Kira-kira apa ae sih langkah-langkah penelitian filologi? Iku ana 4. Jadi sing sepisan penentuan objek kajian, sing nomor 2 pencatatan dan pengumpulan naskah utawa inventarisasi naskah. Sing nomor 3 kritik teks, sing nomor 4 rekonstruksi teks atau rekonstruksi teks dan penyuntingan. Penentuan objek kajian. Jadi nalika kowe arep neliti iku kudu mbok tentokne dhisik objeke apa. Mamane kowe sepakat rembugan karo kanca-kancamu arep neliti panji. Nah, berarti ditentokne objek kajiane panji. Terus sakwise iku nindakake pencatatan lan pengumpulan naskah. Jadi dicateti naskah panji ku ana ning ndi ae. Mamane ning Leiden, ning Inggris, ning Jerman, ning Perpusnas, ning Radio Pustaka mamane. Nah, ning Jogja mamane. Lah kabeh didata kira-kira sing memungkinkan, sing ana iku sing ndi ae. Dadi mamane ning Leiden ana, ning Inggris ana, ning Perpusnas ana, ning Radio Pustaka ana. Terus dicateti ndi wae sing layak diteliti, kahanane apik, umure paling tua, bisa diwaca, aksarane gampang diteliti, ora akeh sing rusak utawa halaman sing ilang. Nah, iku bisa diteliti. Jadi dalam mengumpulkan naskah dan mencatat naskah iku catatlah sedetail mungkin. Catatlah sebanyak informasi yang bisa kamu dapatkan. Nah, saya tua saya apik. Mergo saya tua berarti semakin mendekati dengan naskah babon utawa naskah sing paling asli. Mergo koyo naskah Panji otomatis akeh versi. Akeh ceritane Panji iku. Jadi naskah sing paling cedhak karo naskah babon, naskah sing paling tuwa, naskah sing paling apik, naskah sing dianggap paling asli iku kira-kira sing ndi lan sik iso diteliti apa ora. Jadi ora angger comot, ora angger pokoke enake ning kene sing gampang iki ya wis tak teliti iki. Ora ning dicatet dhisik. Terus yang nomor 3 mengadakan kritik teks. Nah, jadi kritik teks iki penting banget kanggo neliti naskah. Jadi dikritisi naskah iki dibiji, dinilai. Kira-kira nalika kowe nerjemahke nalika kowe translate, nalika kowe nerjemahne iku nemu tembung-tembung sing ora bener apa ora, nemokne masalah apa ora, nemokne teks-teks sing bolong pamane sing ora iso kewaca
utawa ora pas karo paugerane tembang. Nah, iku dikritisi utawa dibiji. Terus sakwise dibiji justifikasi. Jadi kritik teks iku menjustifikasi teks. Teks iki bener apa salah? Teks iki ora ketok mergo nyapo, dikomentari. Terus nomor 4 rekonstruksi teks dan penyuntingan. Jadi sakwise kowe ngerti iki salah, iki salah ya terutama. Nek iki bener kan ya wis diumbarai, tapi nek iki salah, kira-kira salahe mergo nyapo? Sing bener piye? Kesalahan itu harus diedit seperti apa? Harus disunting seperti apa? Mau kan tujuannya penyuntingan atau suntingan itu kan menyiapkan naskah yang terbaik, menyiapkan teks yang bersih dari kesalahan. Berarti sing mbok anggap salah, sing mbok justifikasi bahwa itu adalah kata kalimat yang salah dalam kritik teks, iku kudu mbok pertanggungjawab nih. Carane piye yo? Carane salah-salahe ning endi? Salah kuwi mau krana apa? Terus sing bener sing kepiye? Nah, iku ning suntingan naskah. Jadi ora iso kowe mung menjustifikasi ning kritik teks nih. Iki salah. Salahnya mergo nyapo? Harus ketika kamu menyalahkan suatu teks, suatu kalimat, suatu kata, miturutmu salah, ora iso mung tekan kono tok. Salahe mergo nyapo? Nyapo kok iku iso disebut salah? Terus sing bener sing kepiye? Iku bentuk pertanggungjawaban peneliti tidak hanya menyalahkan sebuah teks semata, namun harus mampu mempertanggungjawabkannya, mampu menunjukkan kebenaran atau teks yang benar itu seperti apa. Terus kiono tahapan suntingan naskah. Sing sepisanan mau inventarisasi naskah. Ning kene sing jenenge inventarisasi naskah iku pengumpulan naskah sing judule padha terus didata. Jadi naskah-naskah sing judule padha kuwi mau didata, digoleki keterangane. Carane ana loro, ana cara langsung dan tidak langsung. Secara langsung berarti langsung moro ning museume. Langsung takon menyang petugas museum. Neng cara yang tidak langsung adalah dengan studi katalog. Jadi goleki dhisik ning katalog kira-kira naskah Panji iku ana ning endi wae. Terus naskah Panji kuwi mau iso layak untuk diteliti sing gak wakeh. Kan biasanya ning katalog iku wis enek tulisane halaman rusak, halaman sekian sampai sekian, kondisi sangat buruk. Lah iku berarti gak perlu diteliti. Goleki sing usianya paling tua, namun naskah itu dalam kondisi yang baik, yang bisa diteliti. Syukur-syukur wis digitalisasi. Jadi gak perlu bukain naskah sampai naskah iku mengko iso rusak. Ngono ya. Yen penelitian naskah ora metode naskah tunggal iku berarti cara kerja filologi tradisional ora filologi modern. Ini adalah tahapan yang paling berat karena dalam menginventarisasi ngumpulnya naskah dengan judul sama di seluruh tempat dan dicari babonnya.
nek filologi tradisional. Tapi nek filologi modern kowe pokoke sing mbok jupuk sing paling apik, sing paling tuwek utawa sing mbok duweni. Noto. Tapi nek filologi tradisional berarti sebanyak mungkin naskah yang bisa kamu dapatkan itu diteliti. Jadi ora mung satu naskah tok. Timomane Panji ora mung saka radio pustaka tok. Sing saka Leiden, sing saka Jerman, sing saka Inggris, sing saka Perpusnas mamane. Saka Jogja. Semua naskah yang bisa kamu dapatkan diambil. Dijajar-jajar nih. Jadi tidak hanya satu naskah yang paling tua mamane. Enggak. Nek filologi tradisional kabeh naskah kowe mau kudu dibanding nih. Ku nek filologi tradisional. Terus sing nomor 2 deskripsi naskah. Iki sing minggu ini dikumpulne ya. Deskripsi naskah iku gunane kanggo mengetahui keterangan, mendeskripsikan karakteristik naskah. Jadi supaya iso ngerti ciri-cirine, supaya iso ngerti keunikan naskah, iku carane piye? Jadi lumantar deskripsi naskah. Apa wae sing kudu diandharake ning deskripsi naskah iku ana papan panggonan, tempat penyimpanan naskah, nomor iku nomor inventarisasi utawa nomor kode utawa nomor panggil kuwi jenenge nomor. Dadi naskah kuwi ana nomere. Tempat penyimpanan naskah yo neng ndi mamane neng museum apa pribadi, museum endi. Terus nomor 3 penulis utawa penyalin. Jadi sing nulis sapa? Tes namane sapa? Utawa nek gak ngono sing nyungging, sing nulis, sing nyalin iku sapa? Kadang ana, kadang ora. Bisa ditemokne ning Manggala utawa Kolofon. Terus bahane naskah iso dimangerteni saka foto utawa saka mbok demek langsung. Ku ana bahane naskah ana lontar, kulit, terus bilah bambu, deluwang, kertas Eropa. Sing rata-rata kertas Eropa utawa lontar. Naskah-naskah lontar akeh sumimpen ning Bali. Gunakake aksarane aksara Bali utawa aksara Kawi. Basane basa Jawa utawa basa biasane basane Jawa. Ana uga sing Bali. Nyapa kok naskah-naskah lontar ning kono isih akeh, isih sumimpen merga nalika Islam mlebu ning tanah Jawa ning Majapahit. Sing kontra, sing ora seneng, sing duweni keyakinan tetep ning Hindu Buddha sumingkir mara ning Tengger karo ning Bali. Nah, mara rono iku karo nggawa naskah-naskah sing Jawa kuna, Jawa Pertengahan. Jadi naskah-naskah Jawa kuna dan Jawa Pertengahan kita masih selamat, masih bisa ditemukan, masih bisa dibaca di Bali. Mungkin aksarane wis gak aksara Kawi, sithik sing aksara Kawi, ning akeh-akeh nggunane aksara Bali. Tapi basane sik tetep basa Jawa utawa basa Kawi. Iku naskah-naskah sing saka lontar. Tapi nek naskah-naskah keraton iku naskah-naskah
piwulang naskah-naskah sing apik-apik klasik. Terus nek naskah pesisiran yo si akeh ning Jawa Timur. Ukuran naskah, dadi ning ukuran naskah ning kene ana panjang, lebar, margin atas, bawah, kanan, kiri, terus jumlah cacahe kaca iku piro, jumlah halamane piro, pirang lempit utawa berapa bilah bambu atau bilah lontar kuwi mau. Iku jumlah halaman. Terus jumlah baris dalam setiap halaman naskah. Iya kudu ditulisi. Pirang baris sak lembar iku ana pirang baris. Biasane tengerane yo naskah kuwi mau hitungan pirang baris. Tekse pirang baris. Terus jenis tulisan ku ana macam-macam, ngetumbar apa bawang bungkul macam-macam, blenduk-blenduk utawa melincip-melincip macam-macam. Iku jenisnya tulisan. Terus warna tinta, warnane biru utawa ireng utawa coklat. Terus aksara pegon utawa aksara Jawa. Keadaan kahanane tulisan-tulisane mau ki jelas utawa kabur mergo biasane nek sing burine ngeplat mergo kualitas kertasé elek akhirnya ngeplat. Terus antarane halaman siji karo siji niku tulisane numpuk-numpuk double-double. Nah, iku berarti kabur utawa sing saking suwine tulisane tintane ngasih ora pati ketok. Jadi warnane ora ireng neh, warnane kuning utawa meh putih. Ya kuning lah. Iku berarti kabur. Utawa rusak berarti suwek-suwek kahanane, akeh sing bolong, akeh sing ilang, iku keadaan tulisan. Nek suwek utawa bolong kan otomatis ora iso kewaca tulisane. Terus kahanane naskah yo kahanane apik utawa elek utawa wis rusak, sangat buruk. Terus usia naskah ngono iso digoleki ning Manggala utawa Kolofon. Jadi ditulis awit tahun piro, biasane ning Manggala terus ning Kolofon di tamating panulisan. Jadi selesai ditulisnya pada tahun berapa. Iku terus dikonversi ning tahun Hijriah. Biasanya kan tahun Saka atau tahun Jawa. Terus hal-hal lain yang berkaitan dengan kondisi fisik naskah. Kondisi fisik naskah koyo apa? Berarti ya sampule, terus sampule saka bahan apa wae, ana apa wae ning bagian manggalane, ana iluminasine apa ora. Iluminasi ki hiasan naskah. Jadi naskahe ana kembang-kembangane apa ora, naskahe arep ganti tembang enek hiasane apa ora, terus enek ilustrasi koyo gambare wayang apa ora, utawa enek kembang-kembange apa ora nalika arep ganti pupuh. Iku termasuk iluminasi. Jadi iluminasi ora mung ana ning Manggala utawa Kolofon wae sing biasane macam-macam, ana sing motif kembang, ana sing motif gapura, macam-macam. Ora mung iku wae, nanging iluminasi iku termasuk uga hiasan sing meratandani tembang, terus ganti bait, terus iluminasi iku termasuk ilustrasi, momene nek gambare ning isore, teks enek gambare wayang pamane. Iku termasuk iluminasi.
Terus yang nomor 3 berdeskripsi naskah penentuan umur. Jadi menentukan umur sakwise ngerti seluk-beluk naskah ditentokne umure. Nentokne umur sing paling tuwa iku nek filologi tradisional. Nek filologi modern berarti cukup umure naskah kuwi mau saka Manggala karo Kolofone kira-kira ditulis tahun pira. Ditulis wiwit kapan nganti kapan. Mergo biasane naskah iku tidak ditulis oleh satu orang. Naskah iku biasanya ditulis grup. Terus ora mung setahun 2 tahun, bisa bertahun-tahun. Pemeneh nek naskah-naskah populer kok Panji, Damarwulan, Serat Ambio iku kan cacahe kaca akeh banget. Iso 500-an, 600-an. Jadi rata-rata ora ditulis dalam satu kurun waktu yang sangat singkat. Jadi bertahun-tahun. Ambio iku iso sampai 1000 halaman nih. Jadi lembare 500. Panji yang ngono iso 600, 800, 900. Gumantung versi nih. Mergo beda versi, beda penulis, kadang lek ngembangke iku dadi ngombro-ngombro tenan ngendi-ngendi. Terus pembacaan teks penting. Sadurunge arep banding nih teks, durunge setelah inventarisasi, mbok deskripsi, mbok tentokne umure, kan kowe berarti wis ngerti nek mamane filologi tradisional, ngerti urutane naskah A B C D E F G H mamane kuwi umure sakmene dari saka sing paling tuwa nganti sing paling enom. Nah terus diwaca teks kuwi mau kanggo menyeleksi bedane ning endi, variasine ning endi. Terus karo menyeleksi juga cacahe halaman, kahanan naskah kuwi mau melalui pembacaan teks. Jadi ning kene nek filologi tradisional penting banget mergo arep ngerti naskah yang terbaik, mencari yang terbaik, yang paling tua dan kondisi yang paling baik dan bisa dikatakan sebagai babone naskah. Jadi kudu diwaca siji-siji naskah ki mau. Kowe duwe pira sing mbok temoni? 10. Berarti 10 kudu diwaca. 10 kudu dideloki, diseleksi. Kuwi nek filologi tradisional. Tapi nek filologi modern yo mergo naskah siji yo sing diwaca yo kuwi naskah diwaca dhisik. Nek filologi modern ra mungkin iso mlebu ning tahap selanjutnya iki perbandingan teks. Ora mungkin arep dibandingin karo apa nek naskah mu siji. Tapi perbandingan teks iki kanggo khusus sing filologi tradisional. Dadi dibandingne sik tekse. Supaya apa ya kanggo tujuane nek filologi tradisional kan golek sing paling apik, sing paling tuwa. Jadi dibandingne kanggo menentukan mana yang paling tua dan paling baik untuk diteliti. Mana babone. Awise maca teks-teks mau kowe iso nentokne endi arketip babone karo cabang-cabange anak-anake hiperketip. Iku endi wae. Oh iki babone, iki anake. Terus mungkin kondisi babone mau enek naskah sing bolong-bolong, enek naskah sing suwek. Nah, iku iso digoleki ning anak-anake. Kira-kira pas perangan sing bolong iki mau kudune isine apa? Iku iso digoleki ning anak-anake. Iku yen filologi tradisional. Terus penentuan metode penyuntingan. Jadi ditentokne arep mbok sunting nganggo metode apa? Naskah tunggal apa naskah lebih dari satu? Nek naskah tunggal ya berarti kan filologi modern iki
diplomasi utawa kritis. Kuwi engko tak terang meneh. Terus penyuntingan, ya berarti nyunting teks kuwi mau disiapne kanggo bisa nganalisis teks. Transliterasi karo transkripsi iki ana nalika arep nyunting. Jadi kudu nindakne transliterasi karo transkripsi. Transliterasi ki piye? Transliterasi ki penggantian jenis tulisan di saka aksara Jawa nang aksara Latin. Iku transliterasi. Nek transkripsi ku salinan. Salinan berarti piye? Ya tetep saka aksara Jawa tetep nek aksara Jawa. Tujuane supaya naskah iku ora punah, ora ilang. Cara ngono transkripsi ya kaya fotokopi. Jadi menyalin naskah tanpa mengubah aksaranya. Itu namanya transkripsi. Tapi nek transliterasi ya sing mbok tindakne wingi. Supaya iso diterjemahne, supaya kabeh wong iso maca, kudu ditranslate dhisik. Diubah, diganti saka aksara Jawa mara ning aksara Latin, iku transliterasi. Terus terjemahan, sakwise mbok transliterasi diterjemahne. Mengartikan, mendefinisikan atau menggambarkan maksud rangkaian teks kuwi mau, kalimat kuwi mau kayak apa. Jadi mengartikan dengan kata yang tepat. Itu terjemahan. Kritik teks. Kritik teks kuwi mau dilakukan setelah naskah-naskah ditemukan dan dideskripsikan. Kritik teks merupakan penilaian atau justifikasi terhadap kandungan teks yang tersimpan dalam naskah untuk mendapatkan teks yang paling mendekati aslinya. Jadi mau supaya iso ngresiki naskah dari kesalahan, jadi yang paling mendekati aslinya aku sing paling bener. Iku kudu dikritik, kudu dijustifikasi ndi sing salah, ndi sing menurutmu gak tepat, ndi sing menurutmu gak bener. Iku dikritik. Terus iki mau sing metode edisi naskah tunggal. Ini naskahnya mung siji. Metode yang digunakan edisi diplomatik karo edisi standar atau kritis. Standar itu kritis kuwi. Edisi diplomatik iku teks diproduksi persis seperti terdapat dalam naskah. Kesalahan harus ditunjukkan dengan metode referensi yang tepat, memberikan saran untuk membetulkan kesalahan teks, memberikan komentar mengenai kemungkinan perbaikan teks, penyuntingan apa adanya, atau semurni mungkin. Jadi dalam mengalih aksarakan iku apa eneke? Nek edisi diplomatik iki dadi apa eneke? Momene ene double ngono kae mbok tulis double. Terus pokoke apa unine aksara Jawane, aksara Latine padha. Ditulis sing sesuai dengan bunyi. Sesuai dengan aksarane. Terus cocok untuk kepentingan akademis sebagai ganti naskah asli yang mungkin sudah lapuk. Di mergo apa anene ora akeh penyuntingan, ora akeh kritike. Jadi mung kanggo motret oh iki lho naskahe gambarane kayak gini. Terus penyuntingan hanya memberikan catatan di bagian awal sebagai pengantar atau deskripsi teks yang meliputi asal-usul teks.
Dadi nek edisi diplomatik iki hanya untuk mengetahui seperti apa naskah sesuai dengan aslinya. Makanya tidak banyak perbaikan. Jadi sebisa mungkin sama persis dengan aksara Jawa niki ning kene rapate oleh gatel ngediti. Nanti apa anane? Beda karo edisi standar. Edisi standar iki yo berarti ada proses editingnya, ada proses editing secara kritis, bukan secara apa adanya. Tahapannya ono transliterasi, membetulkan kesalahan teks. Jadi ketika menemukan kesalahan dibetul nih piye bener ya, tapi nek neng diplomatik iki mau kan diwenehi saran, diwenehi komentar. Jadi ketika menemukan kesalahan dikomentari. Perkara tapi kan tetap tulisan itu tidak diubah, hanya diberikan catatan di bawahnya, diberikan saran menurut pengetahuan si peneliti. Tapi belum tentu orang yang membaca itu harus percaya atau harus mengikuti saran dari peneliti. Tapi beda kalau edisi standar langsung dibetulkan, ya benar tetap enek catatan dan komentar. Tapi engko neng terjemahan iku wis bentuk sing asli nih, sing mbok terjemahan iki yo transliterasi sing wis bersih dari kesalahan, sing wis bar dikritik benere kaya apa iku diterjemahani. Terus membuat catatan perbaikan atau perubahan. Jadi supaya kita tetap ngerti wujud asline, pancen catatan perbaikan itu sebagai wujud tanggung jawab kita sebagai peneliti. Jadi tidak hanya menjustifikasi iki benar iki salah, tapi orang ngerti benernya kepiye. Nah, iku sing ora oleh. Terus memberikan komentar atau tafsiran informasi di luar teks. Jadi boleh menambahkan tafsiran peneliti nek ning edisi standar. Jadi orang mau dikomentari tapi boleh menuangkan seperti apa pendapat peneliti tentang suatu teks yang salah tersebut. Terus membagi teks dalam beberapa bagian. Jadi ini membagi teks dalam bagian pengantar, pendahuluan, isi. Pengantarnya ya berarti neng manggolo nih mau ya, penutupnya neng kolofon. Nah isinya seperti apa? Ono pas adegan diskusi neng taman lagi PDKT, terus engko wis detik alure mamane PDKT salah si seneng, terus salah si mamane sing seneng sing wedok Anjasmorone sing seneng, terus deg-degan dan sebagainya. Terus mari ngono wani nyedeki gawakne panganan, memberikan perhatian, terus ning damar wulane. Terus mari ngono damar wulane ngrasa ora pantes mergo dhek mung pekatik, wong cilik. Terus Anjasmarane tetep tresno, tetep pengen berjuang ning wong tuane masih ora setuju, ngamuk. Terus damar wulan arep dipateni, ditonyoni, dijortosi karo mase layang seto, layang kumitir. Lah iku pembagian alur cerita teks. Terus jadi supaya ngerti gambaran naskah, gambaran teks cerita, gambaran cerita dari awal hingga
akhir endingnya kaya apa. Terus menyusun daftar kata-kata sulit utawa glosari. Terus metode naskah gabungan. Metode naskah iki tutup metode naskah gabungan ya, metode naskah jamak. Jadi naskah sing digunakake iku ra mung siji, lebih dari satu. Kanggo filologi tradisional, iki ana 3. Metode intuitif, metode landasan karo metode gabungan. Metode intuitif atau intuisi iku penyuntingan dilakukan dengan cara mengambil salah satu naskah yang terbaik isinya, kemudian disalin. Bagian-bagian yang menurut penyalin dianggap kurang baik, diperbaiki dengan intuisi yang didasarkan pada akal sehat, pengetahuan yang luas, dan selera yang baik. Di intuitif itu mau kan lebih subjektif ya, mulane metode intuitif iki termasuk metode non ilmiah. Iya nek pengetahuane peneliti ku mau luas. Nek pengetahuane peneliti terhadap naskah atau teks tersebut tidak luas, akhirnya ketika melakukan penyuntingan tentu saja tidak sesuai dengan teks aslinya, tidak sesuai dengan maksud aslinya. Jadi nek metode intuitif ki pokoknya berdasarkan pengetahuanmu sendiri sebagai peneliti, ora berdasarkan pokoknya luweh subjektif. Terus carane njupuk naskah pokoknya yang paling tua, ora peduli karo naskah liyane. Iku metode intuitif. Oke, ana secara ringkas metode intuitif iku peneliti bekerja menentukan teks yang dianggap paling tua, paling baik, dan paling mudah dibaca. Terus nomor 2, tempat-tempat yang mengalami perubahan, korupsi, atau dipandang tidak jelas diperbaiki berdasarkan naskah lain dengan memakai akal sehat, selera yang baik, dan pengetahuan yang luas. Metode ini hanya bisa dilakukan oleh peneliti yang sudah sangat berpengalaman. Jadi nek koyo kowe ora berpengalaman, ora usah nggunakake metode intuitif. Mergo pengetahuan yang luas ki jadi unsur utama, syarat utama nek kowe pengen nggunakane metode intuitif. Nek kowe sik urung pede karo pengetahuanmu dhewe, ora usah nggunakake metode intuitif. Digunakan sampai abad ke-19. Pada saat ini metode ini sudah tidak dapat digunakan lagi. Tetapi beberapa bagiannya seperti penentuan teks masih bisa dilanjutkan dengan metode landasan. Metode landasan. Metode ini disebut sebagai metode induk atau metode Ledger. Varian-varian hanya dipakai sebagai pelengkap atau penunjang. Seperti halnya pada metode yang berlandaskan bacaan mayoritas. Pada metode landasan ini, varian-varian yang terdapat dalam naskah dimuat dalam aparat kritik, yaitu sebagai bahan pembanding yang menyertai penyajian suatu naskah. Jadi metode landasan iku penyuntingan dengan mengambil satu naskah yang dianggap paling baik. Naskah yang paling baik diambil sebagai dasar suntingan, sementara naskah lainnya hanya sebagai penunjang. Jadi
naskah sing dikumpulne mau kan nek naskah jamak iku ana akeh. Dadi sing paling apik, sing paling babon, sing paling gampang diwaca iku dadi naskah utama. Nah, naskah penunjange kanggo engko nek enek kesalahan-kesalahan iku ndeloke ning naskah-naskah liyane sing sak ngisore. Sing gak paling tua. Nah, iku kanggo ngisi ketika enek kesalahan-kesalahan kira-kira apa iki sing bener. Nah, didelok ning naskah penunjang mau. Jadi ora berdasarkan intuitif ya, ora berdasarkan pengetahuan atau persepsi kaya mau ning metode intuitif, nanging didelok ning jerone naskah. Mamane kan naskah A B C D E. A kuwi mau induke, B C D E iki penunjang. Nah, mamane ning A kuwi mau pas bagian rusak atau bagian ora iso dingerteni. Nah, kuwi kudu goleki ning penunjange. Kira-kira tulisane atau isine apa. Iso uga kan jaman biyen kuwi urung rusak mamane. Jadi turunan-turunane iso mergo umure luwih enom dadi isih luwih apik kahanane ketimbang babone sing luwih tuwa umure. Berkaitan dengan hal tersebut, cara kerja metode landasan iku naskah diteliti untuk menentukan naskah yang paling baik dengan melakukan penelitian terhadap kebahasaan, kesastraan, dan sejarah. Kemudian naskah yang telah dianggap paling baik setelah melalui berbagai penelitian dijadikan landasan atau induk teks dalam penerbitan. Kemudian varian-varian yang terdapat pada naskah yang satu versi, satu judul, dimuat dalam aparat kritik, yaitu perangkat pembanding yang menyertai penyajian suatu naskah. Nanti nek naskah sing korup rusak, iku ndeloke ning naskah seversi, naskah penunjange mau. Terus metode gabungan. Metode iki teks yang disunting merupakan teks baru yang merupakan gabungan bacaan dari semua naskah yang ada. Jadi metode gabungan ialah penyuntingan yang dilakukan dengan menggabungkan teks-teks dari naskah-naskah yang ditemukan. Metode ini dapat digunakan apabila perbedaan antar naskah tidak terlalu besar. Yang dianggap benar adalah bacaan yang paling banyak ditemukan atau mayoritas ning kono dari sekian banyak naskah mayoritas tulisannya apa ya kuwi sing ditulis. Nek mamane ana kebingungan atau ana sing korup, nah kuwi dari sekian banyak naskah atau sing akeh iku ditulis apa kuwi sing ditulis. Syarat metode gabungan mau nilai naskah utawa kualitas naskahe meh padha. Gak oleh njeglek mamane iki variasine mamane panjine mati mamane. Suliyane ora mati. Ora iso, kan beda banget. Dadi pokoke alur ceritane terus endinge iku meh padha. Mamane serat Ambiya lah, kan serat cerita Nabi. Meh kabeh padha rumasaku, mung beda sithik-sithik tok. Nah, iku iso gunakne metode gabungan mergo antarane naskah sejarah sijine ora patek beda adoh, tapi nek panji mergo akeh versi kudu hati-hati padha-padha panjine engko versi A karo versi B. Jayeng Rono karo mamane Malat ora beda adoh. Nah, engko ora iso digawe metode gabungan. Jadi nek koyo panci ngono kuwi
kudu sing seversi, gak iso sing beda versi atau mungkin enek sing jeglek banget judulnya ketok podo tapi terlalu keluar dari variasinya terlalu berbeda, tidak bisa diterapkan metode gabungan. Terus metode gabungan iku carane penyuntingan didasarkan atas adanya kesamaan. Jika ada bacaan yang meragukan yang dijumpai pada mayoritas naskah, digunakan penyesuaian dengan norma tata bahasa, jenis sastra, keutuhan cerita, faktor literer lainnya, dan latar belakang pada umumnya. Jadi nek mamane kabeh-kabeh naskah mayoritas mau beda-beda, ora ana sing padha iki piye? Nah, berarti di goleki paugerane. Kira-kira sing paling pas, sing paling bener sing endi. Terus hasil suntingan merupakan gabungan bacaan dari semua naskah yang ada. Jadi hasil suntingannya kuwi mau merupakan gabungan dari A, B, C, D naskah sing mirip-mirip kuwi mau. Hasil teks suntingan juga tidak dapat menggambarkan sejarah teks dan tidak dapat meletakkan silsilah atau kekerabatan nyapo ya mergo saka A, B, C, D kuwi mau dia tidak bisa menggambarkan sejarah atau satu waktu iki tok ora, karena berdasarkan dari berbagai macam berbagai naskah yang seversi tapi tahunnya kan tidak sama. Iki kurang siji metode objektif utawa stema. Iki metode objektif adalah metode yang berusaha menyusun kekerabatan suatu naskah berdasarkan adanya kesalahan bersama. Di naskah-naskah yang mempunyai kesalahan sama pada suatu tempat yang sama, maka diperkirakan naskah-naskah tersebut berasal dari induk sing padha. Jadi nek metode gabungan mau mencari naskah-naskah yang serupa, nek metode objektif berangkat dari kesalahan. Ketika dia memiliki kesalahan yang sama, berarti dia punya induk yang sama. Metode ini bertujuan untuk mendekati teks asli, goleki naskah sing paling asli melalui data-data naskah yang dengan perbandingan teks. Berarti dapat disimpulkan metode objektif yaitu meneliti naskah secara sistematis guna mencari hubungan kekeluargaan naskah dibabonin di cabangnya. Terus jenis-jenis naskah iki ana akeh banget. Ono naskah kepahlawanan di kayak Damar Wulan, Panji ku naskah bertemakan kepahlawanan. Naskah iki biasanya paling populer mergo ceritane ono kisah romantis ono unsur tragis momen niku terus enek sing mati, enek perang-perangane, ono kisah romantis iku kepahlawanan. Tema-tema kepahlawanan berusaha menegakkan keadilan dan kebenaran. Jadi mesti enek sing dadi hero, sing dadi pahlawan, mesti ono sing dadi antagonise. Nek Damar Wulan ya antarane Panji karo Menak Jinggo. Panji ini sebagai tokoh kepahlawanan, Menak Jinggo ini sebagai tokoh antagonis. Terus naskah histori tradisional. Iki karya-karya yang mewakili masyarakat pada zamannya, iso wae saka aspek mitos, religi dan sebagainya, legenda. Terus naskah kebahasaan biasane ono naskah kamus. Jadi ngene kamus kawi utawa naskah
tata bahasa, naskah basa Sanskerta, naskah Jawa kuno ya nek. Berarti naskahnya tentang koyok kamus tapi basa Jawa kuno, basa Sanskerta momane. Terus naskah genealogi manusia dan raja-raja. Ini naskah silsilah, kisah tentang para raja, keluarga raja, keturunan raja. Ini naskah genealogi. Terus naskah filsafat, ya tentang kepercayaan. Terus tentang mistis, magis yang dipercaya oleh masyarakat setempat atau folklore, legenda suatu daerah. Naskah religi atau keagamaan, iki naskah sing isine ya ngenani agama, mbah agama Hindu, Buddha, terus sinkretis, Islam, macam-macam. Naskah mistik, naskah bersifat naskah alirannya agama tapi bersifat mistik utawa sumber kepercayaan liyane, kepercayaan. Jadi upama naskah Islam pun ya kaya martabat 7 ngono kuwi. Dadi sing ora tataran syariat. Naskah etik didaktis iki naskah piwulang, naskah yang berisi tentang ajaran apapun, bernilai pendidikan. Terus naskah tentang aturan dan norma hukum, ya isine aturan hukum pada saat itu, hukum manut raja nih, hukum yang dibuat oleh raja untuk rakyatnya. Naskah obat-obatan niku naskah primbon, jamu-jamuan. Palintangan niku astronomi, ramalan bintang. Nek nujum iku katuranggan biasane primbon, katurangganing wanita atau katurangganing terus naskah arsitektur iku naskah ngenani sistem bangunan atau carane bangun jaman biyen. Wis tak kira iku jenise ade wis ngomong akeh awit saka metode nganti jenise naskah. Tak kira iku sing bisa tak andharke ning perkuliahan dina iki. Mengko langsung dilanjut nggarap tugas. Pun cekap semanten pewucalan dinten menika mbok bilih wonten kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.